Coba semuanya dari teman-teman Ngabean tercinta bersama Dewi. Ayo, yang di belakang boleh maju. Pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka nyandi katresnan iki yen aku sliramu radi akoni senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung tak bisa mrengkang kuasa kang mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan kang mas musti kaneng ati tungguku siji tresno iki abadi dong dewa-dewa ning asmara kuat ati kula anggen kula aku tresno datang kandang saking coba karewangi napateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih Mas, matur sembah nuwun. Matur suwun Mas. Ayo berkah-berkah. Terima kasih. Goyang lagi. Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan kang mas musti kaneng ati tungguku siji tresno iki abadi. Ayo. Dewa-dewa ning asmara Kuat sok. ati kula angen kula lamun tresno datang kandang saking coba karewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggen kula lamun tresno datang kandang saking coba karewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji.
Terima kasih Mas. Elisa Gire.